Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo, ketemu lagi dengan Bundar Channel. Pada kesempatan kali ini bagi yang lihatnya saya ucapkan terima kasih. Semoga diberi rezeki yang banyak oleh Allah Subhanahu wa taala dan diberi kesehatan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini sudah sampai di Maulana Malik Ibrahim. Perjalanan, yuk kita nikmati keseruannya perjalanannya. Mau subuh dini hari. Apa? Mira, arep menginap piye ra? Kuwi penginapan. Toilet Mirar nginep. Ya, tintane. Sing ngenteni kana. Mbok memandang toh. Hei. Pakmu iki lho dagelane sampean. Ngene pakmu perlu penggo yu dagelane. Nduweng klun. Dirasa ngoten wau. Apa nyandal iki? Yo yes, manut engko kok ya. Heeh, nang. Ya. Ayo. Ora masuk ya. Apa lho? Mangga 3/4. Apa nih lho? Aku ndak sing ngecese to. Pak kurang kok ben tak uyek-uyek kok. Oi. Isa, oh Isa. Saya kendane mak. Seto. Ya, oke. Oke, saya. Kalau Mbak Isa man. Wah, masih jauh. Meh teko, man. Meh teko, man. Dhisik kowe enak kesempatan wong ngono. Lek anu. Zaman dhisik. Sane. Nah, ini. Hah? Ya, wah, anu ya aku tak meneh. Oke. Allah Akbar. Aku cipek orang dene gak gelem sajane ya pengen tapi ya amet piye lho. Kula ngeten iki lho, Mak. Undang barang apa ini? Nih, musola wudu toilet. Mas.
Nggih terus mriki. Yo, siap. Ya, tak anteni dhewe manut aku dhisik ya. Engko tak anteni. Nggih, kok. Nih. Nggih. Tau lu ting wae. Nih. Udah sampai. Nggih, mriki Mas nggih. Nika rencange. Munggah nggih. Nika teng mrika. Teng mrika. Terus nggih mrika kancane teng mrika. Dadi nggih terus suasananya. Nih banyak beristirahat, orang lagi istirahat. Terus nggih. Nika lho, rencang nika. Pojokan nika gresik nggih. Kula nggih mboten napa ta mangke. Nika nggih. Nggih. Amit. Halo, nika. Ay, balane sik udah mutu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.